Ora meh waton iso dawuh. Ana apa-apa garing ora trima. Tanggung jawab lho. Iya ya. Pas. Iya. Jero dite. Lho. Duwe ora? Ora. Ora ya wis. Aku ora kanggo ya. Ameng arep ngejak omong piye angel ra jamak-jamak. No. No. Setan ki. Aku ki anak ratu diceluk nano-nano. Aku ora nrimake nek sampean makake Ndara Permati. Tanggung jawab lho. Lah iya arep ngopo? Ameng arep omong kuwi. Bola. Mbok yo omong ning kono ki ra ya iso to. Emoh aku seneng ning kene kok. Ana kono ora mlebu kamera. Wus. Anggepe ora. Aku mau nek caramu kaya ngono kuwi. Aduh. Kapok kowe. Anak ratu kok gejegluk. Kakang Praguta. Sawetara nggonmu ngadhep ning ngarsaning ingsun prayogakna. Nggonira ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Pati Praguta. Iya. Sinuwun sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delan sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdi pun Praguta. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Ya tak tampa ora liwat pangestu ingsun nampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sartane kadangipun Kakang Narayana padha prayogakna ngendira ngadhep ning ngarsaning Sun Narayana. Kawula nun inggih Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun Narayana. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ora. Gawe kaget penggalingpun Kakang, mongko tanpa tinimbalan. Sira yayi sowan. Mongko ora atur wuninga luwih dhisik nggena sowan ning Projeng Mandura. Narayana. Yen pancen bakal darbe atur murakta gage matura marang pun Kakang ing Mandura. Siadi darbe atur apa? Nyawa-nyawa jimat kula Koko Prabu sesembahan kula. Prawi wonten lepat aturipun ingkang rayi pun Narayana diagung pangaksami. Ingkang sepisan netepi dhateng darmanipun taruna dhateng werda jernyatanipun samangke Paduka Kanjeng Koko Prabu. Sampun lintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa lumintir kepraboning Mandura. Mila sampun satrepipun menawi ingkang rayi tansah netepi dhateng kewajibaning kaprajan pendhak kala mangsa kedah asok bulu bekti glondong pengareng-areng miwah ngaturaken peni-peni raja peni kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Ya tak tampa. Ingkang sabanjure ingkang salajengipun malih-malih menapa? Sowanipun ingkang rayi ing Banjarwatoman menika estunipun namung badhe nyuwun pangestu saking Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho. Pangestu piye? Siadi arep menyang endi? Siadi darbe gegayuhan apa kok nyuwun pangestu kelawan pun Kakang Koko Prabu? Jejeripun titah gesang wonten ing Madyapada menika dipun keparengaken gadhahi gegayuhan. Monggo nyatanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kasembadan lintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Jer sampun jamak limanipun Paduka menika putra ingkang tinemu Tambayun. Wonten ingkang rayipun Narayana sumados sakmangke pados margi sumados kula saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kados Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Sik. Gledhek petele apa pancen kowe kuwi meri lawan pun Kakang? Nalika Kanjeng Rama Prabu bakal njenengake pun Kakang, mestine putrane wis ditanting kabeh. Nanging nalika semono kowe matur kelawan Kanjeng Rama Prabu yen kepengin bebodra dhewe. Putraning nata Mandura Kanjeng Rama Prabu Basudewa, sira ora kepengin sumendhe marang panguwasaning wong tuwa lan kepengin golek mukti dhewe. Menika ing badhe kula aturaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Koko Prabu.
Sakmangke sampun pikantuk sasmitaning Jawata bilih ingkang rayi kedah mukti ngawibawa pisah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Pados pepadanging manah kula. Tuwin pados kamukten ingkang badhe sakmangke ingkang rayi lenggah dampar keprabon Koko Prabu. Lah banjur negara ngendi bakal mbok bedah? Yen pancen sira yayi bakal bedah negara, matur kalawan pun Kakang. Yen siadi mbutuhake Wadyabala, senopati negara Mandura bakal ndak sediakake. Nuwun mangke. Koko Prabu, nuwun pangapunten. Sawanipun ingkang rayipun Narayana menika namung badhe nyuwun pangestu kemawon bab perkawis. Sakmangke kula budidaya, badhe kula budidaya piyambak. Kose to. Aja ngono. Pun Kakang iki kadang werda. Siadi kuwi tinemu taruna, Siadi eling. Uriping pun Kakang lawan Siadi duk nalika semana, urip bareng ana ing Widara Kandhang. Dadi yen ana bot repoting adhiku lanang Narayana mesti dadi bot repoting Nata Mandura. Semono kuwi ana bot repoting pun Kakang, Siadi kudu melu cawe-cawe. Kuwi jenenge sedulur. Kuwi jenenge kowe karo aku kuwi tinemu kadang. Lah yen nganti kowe tumandang karya, mongko aku ora cawe-cawe doh nyono cerak nyono Baladewa diwes diarani yen ora tresna karo kadange taruna. Koko Prabu, lho nyuwun mapunten. Sasmitaning Jawata ing angarane dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu tumindak kados mekaten namung jejeripun menungsa menika mboten badhe nguncat kaliyan ingkang winastan ina lali salapes lawan mati. Menawi ngantos paduka supe dhateng Purwadesina tumunten panjenengan paring pangandikan dhateng sinten kemawon ing mapan wonten negari Mandura. Narayana isa kaya ngono kae nek ora tak bantu nek tanpa pambiyantuning Nata Mandura tangelamu Narayana isa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ngaten menika ingkang kula kuwatosi Koko Prabu. Kagatrisang kapirang rinangkul. Rinangkul kinembet kembet. Dosang reknaning bawana ya situ kang walang ati ya situ kang kutu garing ya situ kang ana sing tias wah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngara Kose to. Aku ora duwe niat bakal duwe penemu kaya sing tok kandhakake. Lan luwe-luwe bingung penggalipun Kakang bareng sira yayi njaluk pamit bakal golek pepadhange ati tegese golek kamukten. Narayana. Apa kowe ora nyawang kalawan kahanan negara Mandura? Apa kowe ora weruh kalawan kahanan negara Mandura? Ananipun Kakang anake pasewakan sak pejagong para nayaka punggawa negara Mandura iki. Merga wis bingung, bingleng kenganglangan penggalipun Kakang. Merga wis pantok pepunton ning atiku nggone gagas negara Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten. Negari Mandura wonten menapa? Ewoning para nalendra 1000 negara ingkang padha kapilut marang kasulistianing warna Silara Ireng. Kabeh wis padha pasang. Ya kuwi pakuwon nganti njabak kaya jamur ing mangsa rendheng. Yen nganti mengko aku ora iso meneh wangsulan kelawan Raja Nerpati kang padha ngayunake lan adimu Silara Ireng. Yen aku nolak kelawan penglamaring nalendra ingkang semono akeh mesti tanwurunga negara Mandura bakal dadi ajanging pasulayan. Nah yen to iki mengko tak tampa salah siji panglamaring para ratu mau tanwurunga liyane mesti padha ora nrimakake. Anane kowe sowan ana negara Mandura iki mau rasaku wis cemeplong, rasaku wis lega. Nadan pun Kakang iki nemu pembayun nanging yen to bab kapinteran isih pinter Narayana tinimbangane Koko Rasana. Mula sadurunge kowe lunga saka negara Mandura kowe golek pepadhange ati aku njaluk tentremna dhisik kahanan Mandura. Narayana. Tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Om jagat waisaning Bathara Wayatura jagat Koko Prabu. Nggih. Menawi wonten risaing negari Mandura jer menika nuwun sewu menika tiraranipun tiyang sepuh kula menika bumi wutah getihipun Narayana.
Mila kula mboten badhe ikhlas menawi negari menika dados ajanging pasulayan. Lah, rak ngono tegese kowe malu cawe-cawe perkara iki. Mangke kula piyambak iki badhe nyirep kamurkanipun Alendra Sewu negari menika. Aja waton ngawur-gawar-ngawur. Kaya aja waton bisa ngucap kowe iso nyirep bakal kamurkaning para raja Nerpati kang padha nglamar marang Lara Ireng mau carane piye? Carane piye Narayana? Bab perkawis cara menika wonten astanipun ingkang ngrayi Punarayana ingkang baku negari Mandura menika wilujeng. Mboten badhe wonten untran-untran ing dumados saking para raja ingkang badhe nglamar dhateng kadang kula pun Lara Ireng. Lah terus carane piye? Klilanana kula madal njawi mangke paduka Kanjeng Koko Prabu ngertosipun negari menika tentrem. Oh iya. Nah kula kok pitados kalian Raden Narayana piyambakipun menika nuwun sewu nadyan satriya ketingalipun kados mekaten ing piyambakipun menika nggih satriya ingkang pancen pinter saestu. Mila bab perkawis anggenipun Raden Narayana menika sagah damel tentrem negari Mandura, sinuwun Prabu Baladewa kedah nderek dhateng kersanipun ingkang ngrayi pun Raden Narayana. Yen pancen kowe iso gawe tentrem, gawe tentrem. Nah yen tok kabeh momong kandhek ning pangucap, aja kelakon dosa. Aku dhewe bakal pidana karo kowe. Kula nyuwun pamit langkung rumiyin. Kowe jarene arep gawe tentrem kok malah njaluk pamit ki. Mangke badhe kula lampahi Koko Prabu, sak mangke Koko Prabu latri nentremaken penggalih. Ingkang baku kula medal njawi rumiyin. Lah kowe arep apa? Sampun to, kula badhe medal njawi tilana langkung rumiyin. Yo, janji ora ana nyatene aja kelakon dosa Narayana. Menistaken dawuh Koko Prabu. Baladewa Narpati Tuwinares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnarira marang Diabanon Cinawi. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono waladal. Lah iki lho Prakuta pendak-pendak guneman karo Narayana iki mesti digawe bingung atiku. Dheweke sago gawe tentrem negara Mandura ing kinempung Wadyabala, 1000 negara ingkang padha ngayunake kalawan Lara Ireng. Lah kok kaya enteng timen le matur kalawan aku yen to bakal gawe tentrem lan gawe ayem negara sarta ngundurake ratu 1000 negara. Ayo nami ingkang rayi pancen piyai pinter restu. Lha mboten nama-muka nalika wonten ing Widara Kandhang ingkang rayi menika tansah tindakan mawon menika janjanipun necep ngelmunipun para pendhita, para brahmana. Manjing wonten ing pasinaon pinten-pinten wulan mboten kundur. Ya sampun dados watahipun ingkang rayi. Nek kula nggih pitados wong nyatanipun piyambakipun menika menawi sampun ngendika ingkang rayi menika ya ana nyatane. Ora minggu abang-abang lambe. Nek sampeyan iki nyuwun sewu, nek kaliyan ingkang rayi nika kawon pinter. Ratu kok S1 ora lulus. Dapurmu lho. Bare gini ku drop on. Apa? Medal saking pamulangane lho. Apa mau jenenge apa drop on? Kuwi jenenge napa? Ayo napa ayo. Mo. Ratu kok kon muni tembung sing ora sak mesine. Ya wis metu ngono wae. Ha nggih. Agene kula niku nggih sok drop on. Ngerti-ngerti medal ngoten mawon. Prakuta wonten dawuh. Awat-awatun adhiku lanang. Yen pancen ana karti sampeka, aku tak kepengin weruh.
yen Narayana iku mengkandhek ana ing pangucap ora iso gawe tentrem negara Mandura. Aku dhewe kang bakal ndukani adhiku lanang. Lha nggih, kula nyuwun medal Jawi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prakuta. Sikra bala kang tumingal prang campuh samya madali lertadet wileting kota danyangkung mangunjang niti benjang sang aji micil latinyo ngedali wuwus Kamas ingkang rayipun Setyaki kula Cemadong dawuh Raden ngabdipun Udawa Cemadong dawuh Lha mapunten kula dipun dawuh dening Kang Raka supados sumusul jeng andika Raden Narayana ingkang wigatos supados midhangetaken sabdanipun Raden Narayana menggah kados pundi anggen paduka badhe ngunduraken para wadyabala ratu 1000 negara. Setyaki wonten timbalan. Kakang Udawa wonten timbalan. Siwa mati Praguta wonten dawuh. Wektu dina iki pancen ana kalodhangan bareng dak petung-petung nggonku bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Lho nggih. Kepengin dadi Nalendra mau ora enteng. Nyatanipun kedah wantun bedah negari Bondo Ratu Mboyong Putri. Kuwi yang bakal tak tindakake. Lajeng menawi dipun parengaken negaripun ing kedah dipun bedah linenggan dening paduka Kanjeng Kakang Mas Narayana. Setyaki mengko bakal tak kandhani sing wigati kalodhangan iki kudu digunakake. Iki mau aku nampa pengendikaning Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yen ana negara Mandura kinepung wakul binaya mangap ratu 1000 negara ingkang padha kepengin ngayunake kelawan adiku Silara Ireng. Lho nggih. Menawa kedah dipun singkiraken kosek to. Aku percaya marang kekendelamu, aku percaya marang keprigelamu, nanging kabeh mau kudu nganggo petung. Mengko mundak buntung tembe mburine. Lho nggih. Ewoning ratu 1000 negara iki mau bakal tak gunakake. Caranipun kados pundi? Kowe budhal. Biya warakna mring para ratu 1000 negara ki nang ngadhep ning ngarepaning Narayana. Lho nggih. Mengko sawise ngadhep ning ngarep aku yang bakal gawe karti sampeka. Nuwun mapunten. Menawi ginakaken
Nalindra Sewu Negari menawi ngantos mangke wonten bobol boroting lelampahan. Aku sing tanggung jawab. Oh iya. Kakang Udawa wonten dawuh Raden. Melu-melu ndhawuhi para ratu Sewu Negara ki nang ngadhep ning ngarep aku. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kula wis kowe ora usah melu-melu Kakang Pragoto. Kowe lenggah wae sing sekeca merga iki perkaraku. Aja nganti diwangi karo wong Mandura. Oleh nggih ngestaken dawuh. Ha iki nek dawuhipun ngaten ora kantun derek. Setyaki mangkat to. Lho nggih ngestaken dawuh. Kakang Udawa mangkat to. Lho nggih ngestaken dawuh Raden. Sesumbar Lindo pumi konceng kumaludo kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara wah wanter timbalan Raden Setyaki marang Pakuwon Sewu Negara. Ditepungake, iki sapa? Lah kok dadi wani nglumpukake para ratu Sewu Negara. Yen kepengin ngerti kalawan aku kadang nata ing Mandura. Rayi dalem Mandura, aku Raden Narayana. Wah, Raden Narayana. Wah, Raden Narayana. Wah, Raden Narayana. Wah, Raden Narayana. Ya pancen kepara nyata. Mara Nalindra Sewu Negara dina samengko ndak keparengake pitepungan kelawan aku Nalindra Pudhak Setegal Prabu Surasekti Nalindra Parang Gubarja Prabu Jayeng Katon Nalindra Tebing Miring Prabu Mbreksinata Nalindra saka pinggir segara Prabu Tapa Sumbaga Nalindra sang saka Jipang Panolang Arya Temangsang ana ratune ketoprak barang. Werna-werna sing arung gayo karo Gusti Ayu lara ireng. Prabu Surasekti wonten dawuh Raden. Sapa sing dadi pangareping para Nalindra Sewu Negara?
aku ingin dadi pangareping Nalindra Sewanegara. Nah, yen kaya mengkono, iki ana dawuh saka pangendikaning Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing minangka dadi Nalindra Mandura. Mongko kowe kabeh bakal ngayunake adhiku Silara Ireng. Lah, kuwi sing tak arep-arep. Taunana windanana para kadang-kadang Nalindra ora bakal kondur marang negarane yen to durung entuk wangsulan sapa ing bakal nampa Dewi Lara Ireng. Ya, Raden. Sapa ing bakal nampa Dewi Lara Ireng ora bakal dadi srana mbubarake para Nalindra padha kondur marang negarane dhewe-dhewe. Yen to pancen kaya mengkono iki ana dawuh saka pangendikaning Kanjeng Koko Prabu. Ya, piye? Dawuhing Kanjeng Koko Prabu, sapa wae ingkang bisa mbedah negara Ndarawati, nggondo Ratu Prabu Narasingha, mateni senopatine ingkang aran Singa Mulangjaya. Ya kuwi ingkang bakal nampa Dewi Lara Ireng sinuwun. Kagatri sangga pirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, Raden. Kowe aja apus-apus karo Ratu Sewanegara. Raden, aja pisan-pisan wani kowe apus krama karo Ratu Sewanegara. Yen to nganti luput kang dadi aturku marang Nalindra Sewanegara, nyawane Narayana ingkang bakal tak udhokake. Wah, dalah yen ngono pancen kepara nyata. Ha, yen ngono pancen kepara nyata. Yen ngono ngendi dalane ingkang tumuju marang negara Ndarawati? Tak bandaning Prabu Narasingha patenane Senopati Singa Mulangjaya. Bakal ana prajurit ingkang bakal nuduhake dalane, mula para wadyabala Sewanegara, Ratu Sewanegara iki padha pacak baris. Mengko sawise tekan negara ing Ndarawati ora usah dadak nganggo layang penantang, tumuli negara Ndarawati digepuk perang dening para Nalindra Sewanegara. Wah, lah yen pancen kaya mengkono, aku nyuwun pamit. Yo, aku nyuwun pamit Raden. Aku nyuwun pamit Raden. Aku nyuwun pamit Raden. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Budalmu aja nganti ngawestanani yen to kowe kuwi rombonganing Ratu Sewanegara, nanging kudu kaya wujud prajurit ingkang bakal majene peperangan. Yo, ngestokke dawuh. Yo, ngestokke dawuh Raden. Sikra bidal mampah anut wirama.
Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang mitiraning asta aneng asta. Oh, Setyaki wonten dawuh Mas. Mandhek mangu kang dadi lakumu nggih. Prasaja kemawon. Estunipun anggen kula mandheg manggu menika kuwatos kuwatiring atimu. Krana sakathahing para prajurit utawi para raja sewu negari menika kula nuwun sewu. Menawi dipun sawang menika kegiatanipun sarwi kirang. Tuwin dereng wonten senopati ingkang saged kinarya agul-agul anggenipun badhe ambedah negari Ndrawati. Siadi nututana laku ning para prajurit nggih. Ngenteni kalawan dawuhipun Kakang. Nono ngestaken dawuh, Kakang Mas badhe tindak pundi? Aku tak golek daya timbul kekuatan badhe tindak pundi. Wis to, manut karo aku, mengko aku bakal nggawa pawongan ingkang sak bisa kinarya agul-agul jroning peperangan. Nggih, ngestaken dawuh, ndherekaken sugeng tindak Kakang Mas Setyaki. Iya.
Iki isih kurang siji. Lho. Nembang apa meneh, Gong? Wong donya. Weh, lah iki. Iki. Sing kae lho kelingan ora kowe? Sing endi? Wong donya. Wong donya dunya. Padha eling dunya. Saron. Kuwi cek dudung, kuwi iki apa? Dram kok suarane dung dung cek dung dung cek dung dung. Kuwi drame ana iramane apa piye? Maksud iki sing nganu nyorai sarane, Tru. Oh. Wong donya padha eling aja tuban rungja, aja tuban rungja. Kok ora weruh ya ning wis mengo. Nek mengo iki matane merem iki. Hari ngono sing padha karo nyeng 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 dung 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 ngene ora kaget bocah. Senengane kok diomongi kok. Piye wong donya, Gong? Wong donya kono lemah iki ndekok madhep rono. Nek anu bleduki. Padha eling druk. Cileng. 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 Nanti, Gong? Pindah kene. Orang handani Petru. Remet kentrangmu. Woi. Anjur diremet ora. Sapa iki? Ndara Permadi nek. Kene ngerti. Sapa iki? Ndara Permadi ngono. Kene ngerti. Sapa iki? Sapa ya? Sapa ya, Pak? Ndara Permadi. Kene ngerti. Waduh. Bagus ora. Ora ngono ndak diantel aku. Kowe dos ora cerdas kok. Ala cetha ngerti ditonyo kok ngerti terus. Ayo mau nek ora ngerti. Leren ora? Leren, Pak. Mau leren ora? Leren, Pak. Leren ora? Ora. Woi. Leren. Weh. Awiten dilajeng kele tindak. Iya. Atiku mangu. Atiku ya atiku rusak. Kakang Semar. Kula citrane Kakang Mbok loro ireng ingkang tansah gumana musik. Ana ing paning aku. Sapa sing lara ireng to? Hah? Sing lara ireng sapa? Ya ditileki ya mesake. Lara ireng ki jeneng. Cangkem lara ireng ki jeneng to? Jeneng. Oh, tak kira ana sing opname lara ireng. Iki lara kok werna-werna. Wingi bar ana lara kuning saiki lara ireng. Lara ireng ki jeneng ya, Wer. Kowe ki kandhane pindah to. Pindah ngerti ya. Nggih dirawuhi teng Mandura. Ketemu, nek mboten ketemu mengke ndak. Wong gandrung niku pancen poyang payingan. Atine ora karu-karuan, Ndara. Miat langening kalangguan Gelar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga cumlorot saking dirgantara Sang Narayana merpeki ing rayi Raden Permati mulat mara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan
Katlangan ing kalangkan aglarawan dan moncar tinolir kekonang suram sorote tan padang Kakang Mas kula ngaturaken sembah kula kunjuk Permati adikku adikku cah bagus tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pendingga jimat kok dadi pasuryaning siadi katon rengu ora katon bingar ora katon padang mboten wonten ingkang kedugi mrawasa dhateng manah kula kejawi namung Kakang mbok lara ireng Kakang Mas kula sampun boten kiyat kepingin pinanggih kelawan Kakang mbok lara ireng lah mbok menawa pancen pinesti kudu mengkono lakon ingkang mbok sandang Yayi Permati kula wonten dawuh yen pancen siadi kepingin dhaup karo adiku wadon mestine ana pitukane pitumbasipun menapa kula sagah ngaturaken pun Kakang kepengin bedah negara Ndarawati. Mongko nggunakake ratu 1000 negara. Yen negara Ndarawati mengko bisa tak bedah. Tan wurunga ratu 1000 negara ingkang padha ngewangi bedah negara Ndarawati, ingkang padha ngayunake kalawan si lara ireng, mesti padha mutah kepengin njaluk lara ireng. Siadi ngewangono bedah negara Ndarawati kejaba saka kuwi ewangi-wangono madhangke negara Mandura Yayi. Niki nek enten napa-napa sing kula tempuhke sampeyan lho. Sebabe apa Kakang Semar? Lah nika nek dimingi-mingi gawean mongko pitukane ingkang rayi niku ambok ya kon bedol gunung mesti dibedol gununge. Wong gedene katresnane niku ngalahke karo nggone ngeman karo uripe. Nono nganti enten napa-napa kalah karo ratu 1000 negara. Ana wong ireng tak ireng-ireng. Tanggung jawab. Ora meh waton iso dawuh. Ana apa-apa garing ora trima. Tanggung jawab lho. Iya ya. Pas. Iya. Ero dite. Lho. Duwe ora? Ora. Ora ya wis. Aku ora kanggo ya. Ame ngarep ngejawomong piye angel ra jamak-jamak. No. Setan iki. Aku iki anak ratu diceluk nano-nano. Ora nrimake nek sampean makake Ndara Permati. Tanggung jawab lho. Lah iya arep ngopo? Ame ngarep ngomong kuwi. Bola. Mbok yo omong ning kono ki ra ya iso to. Mo aku seneng ning kene kok. Ana kono ora mlebu kamera. Wus. Anggepe ora. Aku mau nek caramu kaya ngono kuwi. Aduh. Tapok kowe. Anak ratu kok gejegluk. Merana semobang wangaruna katinetraning uga rapuh
sabdaning kokila ring kanikara saketer Yayi Singa Mulang Jaya wonten timbalaning kadhawuh Koko Prabu miji dhateng sowanipun ingkang rayi pun Singa Mulang Jaya rada bingung penggali ingsun lamun to ngemuti kelawan pasumpenan ing wis lumaku sabta ari kepungkur ana ing wanci anggara kasih tanpa kanyana-nyana negara Ndarawati kablabak banyu bena mongko wujude ora wujud banyu nanging wujud rah utawa getih ingkang kawasa ngendhangake dampar sarta nalika semana jeneng ingsun ingkang nedheng lenggah ana ing dampar katempu ing banjir bandang satemah kendhang kapracondhang kontal kaprapal guragapan nalika ingsun wungu saka Nindra Yayi iki pralampita apa lah kok dadi kumesar penggalihipun Kakang pendak-pendak ora tentrem ora jenjem tansah awasu melang kuwatir durga ngongsongsa kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang bakal apa ingin dumadi marang Projing Ndarawati kene Yayi Singa Mulang Jaya sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyamana hengkung Penjangkan sing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung bocah tumenggungan tanpa tinimbalan sowan ngabiyantara siweji semban kula boten kanthi kanyana-nyana negari Ndarawati kenepung wakul binaya mangap Nalindra sewu negari ingkang kapandhekan putra ing Mandura inggih menika Raden Narayana sumbar manguwuh kepingin ngrebat negari Ndarawati saha nglengsiraken lenggah paduka Gusti kula Prabu Narasingha sinuwun. Ratu Sewu Negara tanpa mbuang layang penantang ngecak perang negara ing Ndarawati. Sapa tumenggung jaba negara ing Dwaraka tumenggung Panigas Jangga tumenggung Panigas Jangga Ratu Sewu Negara bakal ngrebut negara ing Ndarawati Banda Prabu Narasingha pecah ndasmu sirahmu sing perawan. Mati ayo kamu Surakarta Jayabrata. Jumeneng angger kancang nenggih Senopati Ndarawati Raden Narasingha
Kadang nata Raden Singa Mulangjaya kadang nata Prabu Narasingha. Sigra ngliga pusaka Kyai Gada Wesi Kuning ngamuk Suratamta nganti kaya banteng ketaton tandange. Wah, murup saobor pusakane ngamuk punggung ning pabaratan. Saben wadyawala sabet gada pecah sirahing gletak tekaning pati. Sapa? Prabu Surasekti, pengarepe Ratu Sewu Negara. Sapa? Raden Singa Mulangjaya. Wani gawe geger negara Ndarawati. Sara nyawa, kowe sing sara nyawa. Lilanono kula majeng ning pabaratan bakale ngono nanging sabar. Senopati Ndarawati Raden Singa Mulangjaya wis ngamuk mongko nggawa pusaka Gada Wesi Kuning. Nalendra Sewu Negara akeh kang padha tekaning pati. Setyaki wonten timbalan. Dawa mring para raja Sewu Negara kinan ngrubut saka lor kidul wetan kulon saka ngarep saka mburi. Ning aku njaluk sing dijotos utawa sing diantem aja nggon ngendi-endi, paske nggon mripat, nggon mata, nganti ora weruh Singa Mulangjaya. Sendika. Brangkangan Sang Singa Mulangjaya nalika semanten krana den pulasara dening Ratu Sewu Negara den ngrubut sisih ler kidul wetan kulon saka ngarep saka mburi saka ngiringan tanana ingkang pinindeng kejawi ompat mapan wonten ing netra satemah kutah ludira netaning Sang Singa Mulangjaya datan saged sumerep parandene ing cipta kaya arsa ngamuk suprandene datan sumurup dhateng gelaring jagat krana tatu ingkang mapan wonten ing paningal sigra brangkangan mundur sarwi sesambat dadung mangrojing pangandika Sang Singa Mulangjaya. Oh Prabu, Koko Prabu,
Kula pasrah pusaka Gadawesi Kuning. Monggo kula aturi ngamuk. Kula sampun boten saged temandang awit tatu ing mapan wonten ing netranipun ingkang rahipun Singa Mulang Jaya. Koko Prabu Narasinga. Oh. Swa kang layon denya ilang kang mamanise wadananira layu kumel kocam ranyo maratani kencang marudaya pak pong bubaleng kali cedhe sapa sing gawe Narasinga iki kula wonten dawuh Ulun tumedhak ning Madyapada menawi kelawan jeneng kita Ulun sayekti ngemban dawuh tiwalaning Sang Hyang Jagat Girinata supaya ndhawuhake kelawan jeneng kita lamun dina samengko kaya wis purna kewajiban kita nggon kita madeg nalindra negara Ndarawati lan wis tinetepake dening panguwasaning para dewa Ndarawati kinukup dening putra Mandura ya kuwi Sinarayana mula ora usah dadak walang ati kita bakal manjing swarga Nurkastuba bareng kelawan tindak ulun ana ing kayiwangan. Monggo pukulun kula dherekaken mung. Oh. Setyaki wonten dawuh Mas. Wis temeka wakyaning mangsa kala pancen kudu pun ngakang ingkang ngukup negara Ndarawati ketitik. Iki Prabu Narasinga wis kari raga dene sukma wis ora ana. Tak ruktening sakataning panembah dene busanane bakal ndak agem sebawi kula nderek kersa paduka Kakang Mas. Koko Prabu, kula ngaturaken pusaka Gadawesi Kuning. Kula aturi mas pausaken kula aturi ningali dhateng kawontenanipun ing rayipun Singa Mulang Jaya. Kula sampun boten saged ngawuningani gelaring jagat krana tatu ing mapan wonten ing paningalipun ingkang rayi. Kathah wadyabala ingkang sami badhe ngrubuhaken negaring Ndarawati. Koko Prabu, monggo kula aturi enggal-enggal anyepeng tuwinang ngasta Kyai Gadawesi Kuning. Kula adri ngamuk wonten negari ing Ndarawati ngisas dateng-datengipun mengsah ratu sewu negari. Oh Prabu. Wonten timbalan tanggaping gati dosa menapa ing badhe kula sandhek dene kula wantun merjaya dhateng satunggiling tiyang ing sampun boten gadhahi kekiyatan wis penasti titiwanci wahyaning mangsa kala kudu kaya mengkono ruktine satataning panembah Setyaki
dawuh. Ngapa? Jumbuh kalian menapa sampun dawuhipun Kakang Mas Narayana. Raja Semu Negari sisanipun sampun kula kendhangaken. Satemasak mangke sampun boten wonten sisanipun Nalindra Semu Negari ingkang badhe ambebida dhateng negari Mandura. Syukur yen to pancen kaya mengkono. Ing tak karepake pancen kaya ngono. Lara ireng mengko gampang dirembug. Sing wigati klumpukna para nayaka punggawa kawula negara Ndarawati. Dina samengko negara Ndarawati bedhah. Ingsun ingkang ngukup praja ing Ndarawati. Wondene ingsun bakal aglar nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna Permadi.